kasih sayang. Jos. Lah kowe kok emoh? Ya boleh. Berarti gak bayaran ya? Ya, klo, 100.000. Ya, klo. Sik 50 gelem ora? Enggak. Gelem berarti ganti sisih kene. Lah ayo. 50. Kayak mau ngamplok tante. Ngamplok tante. Ayo ngamplok. Nah, kene ngamplok. Sirahe gak sah miring, ngambung, pisan tok, tapi ditetepne, aja diculne. Oke? Lho lah piye? Kayak mau? Enggak. Lho lah piye? Lho kowe Piye kuwi, Bang? piye? Nyapa? Anak lipstick. Enak apa? Lipstick. Makane kowe ngambung